Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki iku swiji fasal. Wa min syuruti sholati lan iku tetep saking pira-pira syarat salat al wudu'u utai wudu wa furuduhu lan utai seke fardune wudu sitatun iku 6. Al awalu tekang awal niyatu toharoti iku niat toharoh sesuci li sholati kedua salat bil qalbi ing dalam hati au gairiha atawa liyane niat toharoh minan niyati saking seke niat al mujziati kang nyukupi inda goslil wajhi nalikane ngebasu wajah. Asani utai kang kapindo goslul wajhi iku ngebasu wajah jami'ihi tegese sekabehe wajah. Mimana biti syari rosihi awit saking tempat tumbuh rambut endas si eman atau mutawadi ila zakoni tumaka maring dagu wa minal udhuni lan awit saking kuping telinga ilal udhuni tumaka maring kuping sya'ron tegese rambute wa basyaron lan kulite la batina lihiyatir rojuli ora jerone jenggote wong lanang wa aridoihi lan godeg lorone rojul idza kasyufat tekalane tebal iya lihyah. Asali sute kang kaping telu goslul yadaini iku ngebasu tangan loro ma'al mirfaqaini sertane sikut loro wa malan perkara alaihi makang tetep ing atase yadain. Arabi'u ute kang kaping papat mashur ro'si iku ngusap endas atau rambut endas au ba'di atau sebagiane ro'as walau sya'rotan lan sanajan iku satu rambut fi hadihi ing dalem batasane ro'as. Al khamisu ute kang kaping 5 gosluri jelaini iku ngebasu sikil loro ma'al ka'abaini sertane kekiong loro atau mata kaki. Aw masul khufi atawa ngusap muzah idza kamulat tekalane uwi sempurna syurutuhu apa sekehe syarate mashul khufi. Asadisu ute kang kaping 6 atartibu iku tartib hakadha kaya mangkono seteruse mazkur. Faslun utawi iki iku siji fasol wayung kidulan ngebatalaken al wudu'a ing wudu ma apa perkara khoroja kang wis metu iya emak minas sabilaini saking dedalan loro kubul dubur gairol maniyi selain mani wa masu kubulil adamiyi lan nyekel kubule bangsa Adam bagian depan kemaluan au halkati duburi atau bolongan dubure Adam bibat nil kafi kelawan jerone telapak tangan bagian dalam bila hailin kelawan tanpa penghalang walam su basyarotil ajnabiyati lan nyekel kulite wadon bangsa lain ma'a kibarin sertane gede atau dewasa. Yang disentuh adalah kulitnya, bukan rambutnya, bukan kukunya, juga bukan giginya. Kalau rambut, kuku, gigi itu tidak batal ya, meskipun bukan mahram. Wa zawalul akli lan ilange akal la naumu qaidin ora batal turune wong kang dodok mumakinin kang netepaken mak'adatahu ing panggonan dodoke qaid. Faslun utawi iki iku siji pasal yajibu wajib al istinja'u apa istinja min kulli rotbin saking saban-saban perkara kang basah khorijin kang metu minasabilaini saking dedalan loro gairil maniyi selain mani bil mai kelawan banyu istinjane kelawan banyu ila ayat hural mahallu tumaka maring yentah suci bersih al mahallu apa panggonane ayam saha atawa ngusap ya si eman mustanji hu ing mahal bisalasi masahatin kelawan telu sekehe usapan aw aksaro atawa luhi akeh ila ayan ko tumaka maring yenta bersih al mahallu apa panggonane wa in bakia
lan senajan masih al asaru apa asar bikoliin kelawan perkara kang ngebedol kang ngilangaken tohirin kang suci jamidin kang jamid goiri mutaromin kang ora den mulyakaken mungguh syara min goirin tikolin saking ora ana pindah ngalih wa qabla jafafin lan ing dalam sedurunge garing. Paslun utawi iki iku siji pasal wa min syuruti sholati lan iku tetep saking seke syarat salat atau haratu utai suci minal hadasil akbari saking hadas kang gede wa walan utai toharoh al guslu iku adus walladzi lan utawi kang yujibu ngawajibaken ya alladzi hu ing al guslu khamsatu asya'a iku 5 seke perkara khurujul mani siji metu mani wal jima ulan jima wal haidulan haid wan nifasu lan nifas wal wiladatu lan wiladah ngelahiraken wa furudul gusli lan utai seke fardune adus isnani iku loro niyatu rabil hadasil akbari siji niat ngilangaken hadas kang gede wa nahwiha lan seumpamane niyatu rabil hadasil akbar wa ta'mimu jami'il badani lan meratani sekabeh badan basyaron tegese kulite wa sya'ron lan rambute wa in kasupa lan senajan tebal ia sya'r. Faslun utawi iki iku siji pasol syurutu toharoti utawi seke syarat toharoh al islamu iku islam wa tamyizu lan tamyiz wa adamul mani lan ora anane perkara kang menghalangi min wusulil ma'i saking tumekane banyu ilal magsuli maring perkara kang den basuh wasayalanu lan ngucure banyu miline banyu wa ayakuna lan yenta ana almau apa banyune mutohiron iku kang nyuciaken suci mensucikan bi alla yasluba kelawan yenta ora lepas ismuhu apa arane banyu bimukholatotin kelawan perkara kang nyampuri tohirin kang suci yastagni kang ngeprisugi almau apa banyu anhu saking tohir wa alla yatagoyyaro lan yenta ora berubah ia mau binajisin kelawan perkara kang najis walau tagoyyuron yasiron lan senajan iku perubahan kang setitik wa ingkana nan lamun ana almau apa banyu dunal kullateni iku sebawahe 2 kula zida mangka den tambahi alla yulakiya apa syarat yen ta ora bertemu hu ing banyu najisun apa najis gairu ma'fuwin kang ora den maaf anhu apa saking najis walas tumila lan ora den pake ia mau firobil hadasi ing dalam ngilangaken hadas au izalati najisin atawa ngilangaken najis waman lan utawi sapane uwong lam yajid iku ora nemu ia si eman almaa ing banyu au kana atawa ana ia si eman ya durru iku ngemedarataken hu ing si eman almau apa banyu tayammama mangka tayamum ya si eman ba'da duhulil waktu ing dalam sewise manjinge waktu wa zawalin najasati lan ngilangaken najis wa ma'rifatil kiblati lan ngeweruhi kiblat tayamume biturobin kelawan debu kholisin kang murni tohurin kang nyuciaken lahu iku tetep kedua turab gubarun utai peledug fil wajhi ing dalam wajah wal yadaini lantangan loro yuratibu hale ngeruntutaken ya si eman huma ing karone wajah lan yadain bidor bataini kelawan 2 pukulan biniyatis tibahati fardi solati kelawan niat ngeprih ngewenangaken fardu solat ma'an nakli sertane mindah ngalih wa mashi awalil wajilan ngusap awale wajah. Faslun utawi iki iku siji fasol waman lan ute sapane uwong intaqada iku nerima batal
wudu'uhu apa wudune si eman haruma mangka haram alaihi ing atase si eman as-sholatu apa salat wa tawapulan tawab wa hamlul mushafi lan ngegawa mushaf wa masuhu lan nyekel mushaf menyentuh mushaf illa lisobiyi angin kedua bocah lidirasati kedua belajar wa alal junubi lan haram ing atase wong junub hadhihi apa iki perkara di atas tadi wa qiraatul qur'ani lan baca Al-Qur'an wa muksul masjidi lan meneng ning masjid wa alal haidi lan haram ing atase wong haid wan nupasa ilan wong nipas hadhihi apa iki perkara ning duhur tadi perkara yang di atas tadi wasomu lan puasa qoblal ing kita ing dalam sedurunge ing kita terputus darah haid atau nifas wa tamkinu zauji lan ngongangakene laki wa sayyidi lan gusti minal istimtai saking ngalap suka-suka bima kelawan barang baina suratiha ing dalam antara wudele si mar'ah waruk batiha lan dengkule mar'ah qoblal gusli ing dalam sedurunge adus. Jadi tetap diharamkan, tidak diperbolehkan bagi perempuan-perempuan yang sudah menjadi istri ketika darah haidnya sudah berhenti, darah haidnya itu sudah inqita, dia haram untuk diistimta oleh suaminya. Apalagi sampai dijima ya. Terkecuali si istrinya itu mandi wajib terlebih dahulu. Faslun utawi iki iku siji pasol wa min syuruti sholati lan iku tetep saking seke syarat salat atau haratu utawi suci anin najasati saking najis bil badani ing dalam badan wa sobi lan pakaian wal makani lan tempat wal mahmuli lan perkara kang den gawa lahu kedua si eman atau musoli. Fa in lako mangka lamun bertemu hu ing si eman atau musoli najisun apa najis au lako atau bertemu ia najis siyabahu ing pakaiane si eman au mahmulahu atawa kang den gawane si eman sorban misal batolat mangka batal salatuhu apa salate si eman illa kecuali ayul kia yentah ngebuang ia si eman hu ing najis halan ing dalam kontan au yakuna tawa anna ia najis ma'fuan iku kang den maaf anhu apa saking najis kadami jurhihi kaya getih atau darah lukane si eman atau musolli seperti darah jerawat ya. Wa yajibulan wajib izalatu najisin apa ngilangkan najis lam yu'fa kang ora den maaf anhu apa saking najis bi izalatil aini kelawan ngilangaken aine najis min min saking rasane walaunin lan warnane warihin lan aromane bil ma'il mutahhiri kelawan banyu kang nyuciaken wal hukmiyatu lan utawi najis hukmiyah bijaril ma'i iku kelawan ngeberjalanaken banyu alaiha ing atase hukmiyah wal kalbiyatu lan utawi bangsa anjing najis kalbi mugolado bigus liha iku kelawan ngumbahe kalbiyah sab'an kelawan pitung kumbahan ihdahunna utawi salah sijine sab'an mamzujatun iku kang den campur biturabi kelawan debu atau huri kang nyuciaken wal muzilatu lan utawi kang ngilangaken lil aini kedua aine najis kalbiyah wa in ta'addadat lan senajan berbilang ia muzilah wahidatun iku termasuk basuhan sewiji wa yushtaratu lan den syarataken
Wurudul ma'i apa tumekane banyu, ingkana lamun ana iya ma'u qalilan iku banyu kang sedikit. Jadi tentang cara mensucikan dari najis itu, ketika najisnya itu adalah najis mukhafafah, maka caranya simple ya. Mukhafafah itu najis yang ringan seperti air kencing bayi laki-laki yang belum makan apa-apa, umurnya belum 2 tahun. Maka cukup disiram menggunakan air saja dengan syarat airnya itu mendominasi. Kemudian kalau mutawasitoh, kalau misalnya ada ain bentuk najisnya, maka si ainnya itu harus dihilangkan terlebih dahulu ya, dibersihkan terlebih dahulu. Warnanya supaya hilang, bentuknya supaya hilang, aromanya supaya hilang. Nah kemudian najis mugolado seperti anjing, maka cara mensucikannya itu harus dengan 7 basuhan. Nah dicampur dengan debu yang suci mensucikan, debunya enggak mustakmal, debunya tidak tercampur dengan perkara najis yang lain. Nah kemudian dihitung 1 basuhan itu ketika si ain najis mugoladohnya itu sudah hilang. Meskipun kita mensucikan baju yang terkena najis mugoladoh, kemudian pas basuhan kelima si ain najis mugoladohnya itu baru hilang. Nah meskipun sudah ke-5 kali, maka dihitungnya 1 kali. Kenapa? Karena syarat dihitung 7 kali itu adalah setelah ain dari najis mugoladohnya itu hilang. Wa in ta'addadat ya, wa in ta'addadat. Jadi meskipun berbilang, kalau dia baru hilang si ain najis mugoladohnya, meskipun beberapa kali banyak bilangan jumlah basuhannya, tetap dihitung 1 kali. Faslun wallahu a'lam bishawab.